Halo guys, iki aku ambil konco-koncoku di tempat wisata Watu Dodol. Di gini sedurunge kate pembukaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku ambil konco-koncoku iki kabeh kate golek Pengalaman. pengalaman. Lan pertamane kate memperkenalno awake dhewe-dhewe. Lan jenengku Putra Ragil Purnama. Iki koncoku, sapa namamu? Jenengku Muhammad Rafli Hidayat. Jenengku Riko John Juliantara. Jenengku gandhe jenenge yo jenengku Ahmad Syabul Kafi. Dan namaku iki yo Niki Sip. Wis, iku kabeh jenenge kanca-kancaku mau. Lan nama kelompoke siji. Nama kelompok iku Ocul, ojo lali, Bro. Iku nama kelompok iki nih. Setiap hari ocul-ocul tok, Yes. Iya kan, guys? Setelah ini ya. Tetap di Mister Tukul jalan-jalan. Halo konco, iki nerusno perjalanan di Watu Dodol. Oke? Yuk, lanjut. Jalan. Jalan. Iki Watu Dodol sing terkenal dengan patung gandrung. Nah, kini mlaku-mlaku. Watu-watu ngene kok. Aduh. Nah, sedikit up. Perjalanannya lumayan angel iki, guys. Dikat. Oh, mood ke tangan no. Kebabas. Awas pur. Arek ceblok, guys. Apa proses? Lunyun. Detail pertama kan Wih. Iki pasukan zombie. Lu bingung. Enggak. terus sampai 3 menit. Yo, iki makune karo Dianmo. Di speed apa nih? Kan iso. Oh. Gua gak di tempat. Yo speed up marang suarane jadi gini. Yo, suarane di mana? Cek. Betul. Iya. Kesuwen is beli. Tim ngisernoi. Mangserno. Suwen. Guys, kene kate mlaku-mlaku iki wis perjalanan nih. Nang pinggir laut. Guys, bahasa kabeh guys. Oke, kocok kepleset kabeh, guys. Sakno arek melas ya, guys. Iki yo pasukan zombie. Jomblo bingung. Iya, guys. Wis kene iki tim muncul ngene iki, guys. Pilih. Iya. Pilih sing iki ae. Iku guys. Oh, iku kecelakaan ban sepeda motor truk gek meledos. Iya, guys. Dan aku gak krungu, guys, biar. Terus Ini, guys. Iya. sing maran-paran Yang penting kan sana pinggir jalan, pinggir laut ini, guys. Dan aku tekan hadiah.
Iki yo ceritane ape nang Bali. Ra duit, napene mati dodol iki, guys. Duit KS kosong. Pemandangannya apik. Ayo monggo nang mriki. Gratis, ora bayar. Wisata nang kene guys, api guys. Banyuwangi, Tempatnya resik, Banyuwangi ini guys. terkenal dewe apa, guys? Tapi hapus. Guys. Terus guys. Mau main nganu, guys. Iki. Oh, gak ada tiket nih. Ini pun Iya memu. rambutku kok dibawa iki. Mas Rapli. Rapli skak ini menyanyi. Ora dina nyanyi. Pemane iki nyanyi, ra ngaro lang idul. Wapi tenan. Umpamane aku duwe perahu, Pak perahu, guys. Nyebrang dhewe. Dalane pernah ekstrim iki. Iki, guys. Makanya itu anak dan terkenal, guys. Kok main film. Kita tak tanda tangan kabeh, guys. Tajak foto, guys. Aku ki nang Banyuwangi ora terkenal, guys. Iki yo guys, nang kene artis guys. Ada lebih terpen. Ya iku wis sembarane ya. Iki Noah. Arek aku wis ganti arek Noah. Apa di negara. Be iki man. Solehin ya man. Solehin. Mas Boy. Iki ada hubungan. Ayo. Aku iki pas di Watu Dodol iki, guys. Monggo singkatnya mrene, monggo mrene ya, guys. Tempatnya enak, resik, ono sampahe. Oh, delon guys. Oh, wih, api guys, pemandangannya api. Iki wong-wong guys. Iki kanca-kancaku kabeh iki, guys. Iki. Nang kene kono sampai belas guys. Makan lingkungan. Resik delon no. Agak kono sing ngene. Seperti milih no ayo wis. Kon. Mari. Ya gak berjalan capek. Isu berjalan bang, supi bang, sampai kesel ya bang, sampai malas ini bang. Mari kepleset iki, Bang. Biasa aja nih bang, kate ngulik sunset. Yo kau ono, Golek. yo mesti anu bul, nulis sunset. Bang, mama apa nih guys? Iku sing kono selfie-selfiean dhewe. Halo guys. Aku iki Watu Dodol. Nemu cewek. Cewek dijak kenalan gak gelem. Tidak kenalan gak dulu ya. Ada nawe. Iki koncoku, guys, ketul. Oh, edan. Poneng iki. Ay batu we. Bawe mate. Iku mau sekedar apa? Sekedar hiburan, guys.
Yes, Watu Dodol ki Di suatu Watu Dodol ki hari memang tanpa se- tempat wisata mulai biyen di Banyuwangi. Saiki Watu Dodol ki dadi objek wisata sing luar biasa di Banyuwangi, sampai jenenge Kiren Watu Dodol iku dadi pantai terbersih se-Asia. Termasuk 5 besar. Kan termasuk hebat, guys. Banyuwangi itu patut berbangga iki, guys. Yes, lagune ae yo ono, guys. Lagune ki koyo ngene. Watu dodol iku arane saben dina kang teko padha gentenan nalika isun lara ati isun eling waktu jaman pisan kapan menyang aja kari suwe ya mung riko kang dadi kendolane ati sepine ati sing ana ngancani sampai kapan tetep sun anteni ring watu dodol kapan wis dalu katone sintru jerone ati padha kang kaya iki isun mosok sing gelem selawase riko tanding sun anteni sampai ketemu maning. Ya aku mau cuplikan lagu teko lagu sing judule Watu Dodol, guys. Iki Watu Dodol guys, ini iki ceritane ya. Udah pakai krim guys. Terus Watu Dodol iki guys. Ya siku mau Tapi nang kene-kene ono pitak-pitake. ya siku mau apa jenenge teko sithik teko kancaku waktune wis lebih kae. Ya siku mau sithik teko grup Ocul, perjalanane grup Ocul. Suwun wis didelok kabeh ya, guys. Ya, terima kasih. Selamat melihat video-video selanjutnya.